Selamat siang pemirsa. Iki mang bar di telepon Mbak Indah kon golekno foto-foto zaman biyen kae lho. Neng ndi lah nek golek ya aku yo lali iki. Diteleh ndi ngono lho. Ngene? Ora. Ora, Dok. Ora. Mari ngene. Oke, neng ngono. Buka dikunci to. Buka, itu dikunci. Ini bokeh kerudung tok, lo gak ada. Topi. Duh. Jaket dikei wong. Oh ini loh. Dulu dari Mbak Yeni Hongkong, rumahnya Pati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbak Yi kembali. Kini bang ini Mbok, wis duwe konten Mbok. Urungi Nduk. Anu Mbok, iki lo Yayo pengen renang karo Intan. Kok tapi Intan bajunya aja putih. Iki apa Dok? Oh ada kerudung Dok, kerudung kerudung apa iki? Oh iya, coba pakai biasa dis. Nah, wih cantik cah. Disamper. Ngene. Iya, waduh. Walah kayak bulurah kendilan. Walah, bulurah Intan. Badhe tindak pundi Bu Arisan? Enggak di rumah aja. Oh, di rumah aja. Besok ya. Nggih, jangan tutup mawon, jangan tutup. Di WA Mbak Indah dikongkon golekno foto zaman biyen. Terus kingko nek Yaya Yoyo datang, langsung kita berangkat renang. Yes, tutup Dok. Udah lama tak? Iya, wes doleh kono. Iya ngresiki mah ngarepe. Ki lagi jam piro lah, Nduk? Lagi jam 09.00. Biasanya jam 10 lagi ngumpul kok. Lah piye Ibu tak nyapu apa Intan sing tak setting? Intan enggak aku nyusun nyuting dulu. Ya teng wae. Lah ya goleki foto lho, delok iki cekelingane tak golekane fotone ning ndi? Cekeli ya? Iki lho cekeli, iki lho. Sing dicekeli anu HP kok nyekeli sapu pemirsa. Tak kok nyekeli iki cekeli sapu. Anak. Ambek dungo. Iya. Ben gak pegel. Iya. Ora fotonya rati ora ning kene. Ora ning kene foto iki. Neng di. Ibu yo ora kok. Masa dibuat maja yo gak yo. Ora macam ora tau buah-buah nek gak ibu sing ngomong wis gua wae Pak. Nah, kek. Terima kasih nih untuk Mbak Winda, ini bajunya sampun tak pakai. Di fotone. Fotone ning kene lho. Masa? Coba ah. Saya sabar ya. Ngono. Saya sabar. Orang sing deke maja. Ora. Maja ra buka iki kok, Dok. Oh, tidak. Kosong. Anak. Tidak juga. Loh. Iki lah. Apa lah iki? Apa kuwi? Pasang oh. Ngono. Usah, Dok. Iki zaman biyen ketok iki Pak tau layar ning gone New Zealand terus oleh-oleh enek ngene aneh iki lho. Iki dienggo hiasan dinding lah ya. Australia. Berarti tahun 1000. Oh Mbak Indah lahir 1998. Berarti ki 199 piro ra yo.
kok cek keri ning kene. Iki lho. Loro. Kayak nambah indah kan nek menawa apa di pasang ning kontrakan sing dinggone bapakmu kuwi. Ini awak dijak mangat ini ngirim Sesuk nek aku. Ya iki kekno Ya sok. Kamu Pak, iki lho apa barang-barange keri ngono. Iki lho. Tanah ya. Nek aku sesuk nek rono melok. Iya ta. Goleki foto kok sing omong Mbak Yunung kok. Nek ibu melok ning omahe Kinara maksude. Iya, awak engko rono karo Mak Latini, ibu ngenteni ning gone Nyara, lah ya ngono le. Ora ta iki. Gak enek ngene. Dan ndi? Ora foto-foto maksudnya. Aku nyanyi api ah. Ini api. Sik tanya Minggu esok. Ya Allah, tak kira suara rayap, ternyata suara manuk. Minggu esok Rayap kan kasih nang resesimu itu roh aku. Engko sore anu ya, Dek ya? Engko sore insyaallah. Neng di Gawe kontennya ibu nyetrika ya. kok Iki mah ape senam Dek ini, ora sida lho wong aku ape budal arisan kok terus dijak kenal. Duh, itu lho rusak deh, Dok. Nanti yo fotone kae yo. Ketok yo wis tau udanan barang kok yo. Atus mopot kasih ini Atus luput, Dok. Ya, gantian Intan nek jukuk gak sinkronnya kayaknya. Ya. Nek jukuk ki senengane mbek duduk niku lho pemirsa, dadi ibu yo gak mbotut mongko. Nek ape renang tenan lho ya dieling-eling kuwi dilepas sandal apa klambine warnane putih soalnya. Ganti sing kaos ireng ya, Dok. Oke, pemirsa persiapan arep budal berangkat berenang wis disiapno dhewe karo Intan. Iki isine wedak-wedak ngono ki ya pemirsa. Enek wedak, enek Rexona, terus enek sampo. Lah nek iso kudungan bak ngono ki terus piye lah, guys. Terus anduk enek kresek iki pe dienggo adah klambi teles paling kok. Iki nggawa minuman, ya apa ora? Terus ki enek baju ganti. Iki enek walah nduk iki snack aja dicampurno iki. Iki snack. Ning jog jukuk, Dok. Apa? Ning jog jukuk entuk snack kanggone arisan. Tadi dikasih Pak Bambang dhewe. Luweh, Nduk, anu kekno Nduk Intan wonge undangane 55 sing datang 35 ngono lho. Nyah ki tak wehno Intan. Terima kasih nggih Mbak Rini Reza yang sudah memberikan info alon-alon kuwi koko nek montorem guling. Obat itu lho pemirsa untuk hair crush itu apa? Kene lah Dok jajal kene lah Dok direpiu mbek Mbah Yi, ambek Ibu kate Mbah Yi. Mbah Yi sampun. Ditaruh di sini loh. Sini kene. Namanya asiklopir. Sek ya, aku tak jukuk tripod ya. Apa mbok jukukna tripode? enggak, aku di sini aja. Oh ya udah. Iki ada tisu. Nek onde-onde tan. Onde-onde sine kacang, lambe ndomble kecepet lawang. Terus iki jenenge kue tok atau kue Iki apa?
Apa ya? Kue buntute Cina. Kok gak salah-salah, maaf. Iku jenenge klepon. Iki kueku atau kue tok. Iya, wis. Nah, nanti maam. Kuwi tahu, Dok. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Ijek suwi mang pengarahane kan ki mang Pak Lurah Handi, terus saya ketua PWRI Kecamatan Sambong, terus saya padha ditowak kok ibu dikerubung ngono mang. Sik mari aku jukokno tripod tak pasang ning kene tripote. Aku tak ambek melok cerita iku lho ning kono tripote. Ya Allah minta tolong, Dok. Tak lapane cah. Iki mangke entuk 8 menit kok iki. 8, 9, 10. Iya tak pasangnya aku dhewe, Nduk. Aku ora iso. Ora, aku ora ngongkon masang. Oh. Sapa Nduk enek-enek anu apa jenenge? Ngapain ngene? Oh gak, kuwi kata wong nonjok. Wong nonjok pewang iki lho, biasane ya. Pernah no. Nggih. Nggih Pak Utoyo nggih sebelah niki. Tapi tidak niku. Nggih. Oke, nggih. Tapi sinten? Ini lek nyamin. Lek nyamin. Lek atomi. Gadu napa? Gadu. Gadu. Ini lek yos. Bener lek yos. Oh nggih nggih niki aku tulisane lek yos. Lek yos sing gadu niku ra? Nggih. Nggih. Ya tak sampai nggih matur nuwun nggih Pak. Lek rakemi. Apa? Untuk masalah? Bulure Pak Utoyo gadu. Saya pemirsa aku tak nganter ke tonjokan gune Pak Utoyo. Dek Dewi, pemirsa jak gelem ayo. Tonjokan. Tombole bulure terus. Halo pemirsa, aku makan tahu guys. Ya, tak rakemi bulure leyos. Pak Utoyone tindak ning kantor Bunda Dewi ning mandi lagi bar. Iki apa? Iki apa? Yo, Kuwi klepon, Nduk. enak ora? Jajal le. Anu Nduk renangnya sisanku sore soalnya apa? Hari ini sangat panas sekali, menyengat kulit, jadi sisan sore. Aja dolanan iki. Terus Repa jam 1 mau ada keperluan dengan Kinara. Bismillahirrahmanirrahim. Saya tidak tahu. Bismillah. Buka situ renang iki kok. Situ cuma sore. Aduh dolanan iki ampun. Iki tak nggo sadonan iki ndi? Ya wis kadung mbok-mbok Nduk. Ndi kok? Wis dikandani buke sido tapi sore lah kelek, Dok. Tisuku dadi kelek ning kene. Nek kok situ ya wis turu wae. Iya, maksudnya kan berangkatnya sore. Iki mau ditelepon Mbak Indah. Kongkon nganter Kinara. Ning ndi? Aku tak melok. Oh, gak iso. Gak usah melok. Loh, pening ndi kok? Tekok Mbak Indah dhewe ya. Maksudnya Mbak Indah telepon terus tekoki secara detail. Neng ndi, nganggo klambi apa, numpak apa, tujuannya kemana, jam piro sampai jam piro, tua kok sampai detail. Enggak. Nah ibu enggak, pamitnya apa pergi ya wes. Maksudnya, kayak Intan boleh tapi jangan sampai kuepo, tenanan gak baik tuh. Mana pergi Mbak Indah Mbak Kinara apa mana mau ke cepu ya sudah cukup tahu sampai di cepu. Ojo sampai tuwe kok sampai neng cepu mek opo karo sopo tuku opo nggawa sangu piro jam piro mulai jam piro. Jangan ya, maksudnya ya cukup tahu mau pergi sama Repa sama Mbak Indah sama Kinara ke cepu ngono pangane wis cukup ya. Aku gak boleh melak.
Anto sedengi melok kabeh aku. Nek pamane yo. Pamane Kinara, Mbak Indah, Repa, nek Mbak Mendres. Terus suruh kutil kabeh, Intan boleh. Apa Intan seneng dhuwur? Intan kan sore ya ping 2 kali dijak. Jemput Kinara diajak. Engko mengetero diajak, kemanapun diajak. Malah itu sing mbok tinggali dhewe. Ya toh. Hai gantian apa nek urusan penting. Cuma Mbak Indah ya telepon nek pamane Intan melu gak apa-apa, tapi kok Intan dikok ning omahe Mas Dimas dhewean. Iki penting apa ada sesuatu yang tidak diceritakan. Pokoknya penting sekali. Ya? Udah mulai sore masuk Mbak Indah. Keringetan enggak? Nggak tisu. Delok kaya ngono ra mari-mari mbok kukuri terus soalnya. Anu nggo delok tisu. Wes bar urusane tetep pulang lah. Ora kaya Intane pamane dolan nggone Mbak Nur ngono kuwi. Dolan yo isuk nek gak diceluk ibu pulang juga gelem pulang. Dolan boleh nek waktune wayahe maem nang maem. Nek Intane kadang dolan anu pemirsa budal isuk ngono kuwi nek sampe urung kudu mulai ya ora gelem mulai. Ngono ki jangan kok kadang kancanem sing mbok dolani kan pengen istirahat. Ya kan juga tisu emas dah. Ini kenaan. Yo, Lha iki mbok kuku terus. ora. Iki yo, iki dilapi kok alon-alonnya. Lape yo jo iki lah, Nduk. Jek mang ning ndi yo? Wis ora aku. Apa? Ayo, dono. Mbak Indah dono. Apa? Foto, kok kekno terno. Ayo. Apa jenenge iki? Aku terno foto. Tak telpone gak apa-apa nek pamane awakmu pamane melok tapi kok ngenteni ning jero omahe Mas Dimas dhewean ya. Tan, rene ya. Iku lho nek kene aku mang tak dono. Apa mbok udah nyuplok? Ora. Mbak Indah dikandani pengen anu foto lho wis ketemu iki lho. Aku tek medeni ulo iki tak piye lho. Ya ora. Iki lho, angkatno iki lho. Angkatno rono. Kulo ning kono ae. Nah, iki dikakno kipase. Nah, dah taruh sini lho, Dok. Nah, iki fotone sapa iki? Naik. Kebanteran, Dok. Kak, Sithik ayo. Nah, buka. Kok tak tumbasno. Lho, yalah iki lho sing digoleki. Iki to ndah. Iki sapa, Tun? bapakku. Zaman biyen saurunge kenal ibu iki. Iki ibu karo Mbah Yi. Iki Mbah Yi wis apa ya? Zaman Anakku semono ora? cilik. Ya urung enek leh, Tun. Sik tak golekane enak ora kok ngene kok. Sik. Iki foto kawak ya, Tun ya. Golek isih. Wih. Zaman biyen ibu. Wih. Oh, Iki aku ki. iki Mbak Indah. Iki Mbak Indah, Dok. Iki almarhum bapak. Iki almarhum bapak sik toh. Iki almarhum bapak biyen. Oh alah. Sifat Al-Fatihah ngangge almarhum suwargi bapak. Mbah Yi. Itulah dek zaman biyen iki, foto-foto dek biyen-biyen ta. Oh. Woi, iki ibu dadi nganuni nganten ngono kae lho, Tan. Iki ibu. Tapi mari kena anu yo gak patek ketok. Sik aku enak paling tak golekane. Goleki dah. Foto di zaman kae kok tak golek iki mang ternyata Tan yo. Ning gone kamar ngisor, kamar lemari ngisor sing ning gone Mbak Indah, sing biyen tinggo kamar pengantine Mbak Indah mbek Mas Dimas kan lho, Dok. Ning kono ning ngisor dhewe ketumpukan apa korden. Iki Mbak Indah, Dok Tan. Lho, iki Mbak Indah. Ayo ning padangan, no. Ning padangan kok ketok. Ayo, ning padangan. No. Gowo kuwi.
Dalam. Iki fotone Mamah Repa karo Papahe Repa ya kae. Diceluk tan dalem mak Bunda. Mbah ndekne lagi kudu emosi pekarane Repa pengen ngomahe Kinara ora dijak kuwi lho, Dek. Oh, indah. Iki indah ya pemirsa zaman kae. Cek simplis ki Bunda Dewi, alah ki kenangan nek zaman biyen ya pemirsa. Nggih pun pemirsa demikian nggih cerita. Dek. Dek Dewi. Yo ayo Bunda dadi purek kok diceluk mah Dek, Nduk. Walah ning kene tak goleki. Nggih pun pemirsa nggih demikian cerita pagi ini, doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit yang paringi sembuh, untuk pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan momongan yang saleh-saleh. Nggih pemirsa nggih. Kilo. Nah, iki fotoku. Iki Mbak Indah, Nduk. Iki Mbak Indah, Dek kae. Iki jek usia. Yo ora enek kan metune Mbak Indah dhisik lagi Intan leh, ngono lho. Carane kan Mbak Indah dhisik terus 6 tahun kemudian nih gak salah terus lagi muncul Intan, ngono lho. Nggih pun pemirsa cerita hari ini doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sesakit yang paling sembuh, untuk pejuang garis 2 semoga diberikan momongan saleh-saleh akhir pemirsa. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang besar-besarnya. Kami pamit wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.